Rinasa sayang alela pengen lagu mana? Pepeling mas Winong diri kita Mbak Triha golek sing kaya ngopo nyatane kelakon seprene yo men rada anget Mas Gareng Sumarbagyo saking Semarang ayo hormati mawi pangpungca pelok melih yuk dados yo gamelan ini kados mekaten menika Mas Gareng. Tur dasaripun saged kinarya patuladan ing bab persatuan dan kesatuan Bhinneka Tunggal Ika. Laras. Gamelan niku wonten ing saking perunggu, ana sing saka kulit, ana sing saka pring, ana sing saka kayu. Ning nyatane yen muni pangpung ya pangpung kabeh, merga satu frekuensi anggenipun manunggal tetunggalan. Ngungelaken dumateng endahing tembang kala wau. Satu komando dadi enak dirungokke. Nggih. Bonang kalian kendang niku bentuke beda, gong niku kali saron bentuke beda. Leres. Kenong kali sing ngenong ya beda. Ayo niku nyatane yen muni tembang ya kepenake kaya ngono. Oh ya mesti beda kentongan. Yen kenongi benda mati, sing ngenongi setengah mati. Mboten isih mesam-mesem sik perkasa niku. Oh perkasa. Wong jenenge ya ini menimbulkan rasa iki gairah tenan lho iki. Aku krungu lagu iki gairah. Iki lagu anyar-anyare, oh ya ora anyare Mas, mulai muncul lagi di kala saat saya pertama-tama nggareng ya lagu iki. Pangpung niki. Nggih, nadyan pun nak enten terus digarap dienggo iringan tari pas rikala kula nggareng anyar-anyare.
Iki bernostalgia. Nggih. Iki gending-gending Jawa ampun disepelekke soal kadang mengku pira apa mengku makna. Tur tembang-tembang lami menika nggumun kula kok mesti eksis sepanjang zaman. Kari senimane gelem gunakake apa ora nyatanipun pangpung nggih sekeca digarap teng campursari nyatane saged viral. Nggih, tur nggih sing garap pancen nggih maestro almarhum Kinarto Sabdo. Ambak-ambak manuk we lagune wis beda-beda wis. Upamane. Ayo antarane kowe iso mbetake mikat manuk karo apa Sipodang. Oh iya, Ya mikat manuk kae lah. Sipodang tansah kroncalan kae malah mikat manuk. Oh iya. Nah ngono, yen sing nganu ka ana beda meneh. Apa sing lagu sing sok dikendangi Jaipong kae. Ngono. Ing Wonokung liwang. Ha iso iki aku seneng. Niki nun sewu nggih Bapak Ibu niki nostalgia iki mumpung niki sarjana seni kabeh. Wes pokoke tak jejak pokoke. Nggih. Mboten namung sarjana seni malah ingkang demung menika dosen wonten jurusan karawitan. Nggih. Ha iki jajal bernostalgia ni bernostalgia. Riyen enten gending kok ngeten iki. Ing Wonokung liwang liwung pasak pikat manune tutupune cucuke jenar modang ladang ora ngandang malah bandang sedina iki Iki titisane condong raos. Nggih. Iki tombok niki ambak-ambak niki sak umur luwih tuwa lagu niki tunggane umur kula, Mas. Lah nggih mila nuwun. Sing kerep kalak Sipodang tansah kroncal kuwi apa kae sing sijine kae ora dudu iki. Betul. Nggih, pun pokoke pun monggo anggenipun komentar. Ning wong kula nu gesang nggih saking mriki nuwun sewu iso ning tanah suci ya mergo gareng ngene iki. Nah niku. Dadi Umi Hafifah ya, Nduk. Mi. Iki. Mi. Lah sing nembangne awakmu mesti apik iki. Sapa to, Mas? Iki mau Kadung Tresna iki mau. Oh, Kadung Tresna. Nggih. Kadung Tresna ora kelakon. Wah. Penghayatane apik ta iki. Bawane karyane mbokmu coba kaya apa? Mboke sapa? Mboke sapa? Oh, Bukesi kae no. Oh. Kesi bojone Cahyuk Kuncoro gitu. Heeh, Cahyo Kuncoro Brimob. Gareng sampluk kowe. Nggih. Ayo yo coba kayak apa? Rinasa sayang alela Lagu Mandarin ya. Wayangan kang angger ridu ati yen kelingan
pamikirku tan jemu tumanam kalbu rasaku wis kadung tresna mung sira wong merak ati lanono arep pamit mulai ora lungguh kene ayo nek dilebokne kuwi jane apik ya Mas Gareng ya apa Mas dilebokke kuwi lho pamitan lho ora aja aku rawani lagu kuwi rawani aku nggih monggo Mbak Umi Hafifah Kadung Tresna yo lamat wis katon tejane yen bom rongkaton menjarang aduh wirakene sinawang Mbak Tri Hastuti ngancami karo Mbak Umi.
Pepeling sampun katur Mas Gareng. Mas. Pun niki kan ditutup donga pepeling niki. Ah nggih mila saking menika. Nggih. Anu Winong Birgita, bareng ditutup karo Umi. Sing lagi tren era sekarang. Apa? Nggih karyane Ki Dalang Gedhuk Siswantara Kediri. Apa ki lagune? Gitir Sumilir. Ah, kok lintang asmara ora ditokis. Nggih. Monggo Mbak Birgita karo Mbak Winong. Napa malih niki kersake lagu? Alhamdulillah. Aku dadi Oh iki. Apa? Kadung Tresno. Kadung Tresno. Karo Tempiling. Pepeling. Pepeling. Oh, Bisa maca apa ora to itu? rumahku Tempiling. Labure pun luntur niku lho Pak nutupi. Ha iya. Labure ya, labure. Labur iki tembok kok. Labur. Kagem panglipur dumateng sedaya warga Kutuk. Saking BPD Desa Kutuk, Mas. Apa wi pamundhute? Kalih Kadung Tresno kaliyan Pepiling. Oke, siap. Nggih. Sameneika Kitir Sumilir rumiyin. Kitir Sumilir. Maka saya dipunaturaken. Oke, yuk dados. Hei.
Wah, piye bocah saiki jogete kaya ngono kuwi, Reng? ning tentekane kok beker ki mau apa? Kaya kucing Kreasi kaya kreasi ngono kuwi. Kreasi apa kurang marem? Sugeng dalu Pak Dalang kula Mbah Sukasta saking Ngawen. Weh. Badhe nyumbang bawa. Lajeng sak langgamipun nggih. Bawa. Cekap semanten anggen kula matur nggih. Langgam Sembah apa, nuwun. Mas? Lah kirangan iki dereng kok. Mbah Su Mbah Sukasta nggih. Mbah Sukasta tasih pinarak wonten mriki, Mbah. Ah menika. Aduh iki Wah, ngapunten Mbah tebih Iya. ing pati ya. Piyayi ora tau kentekan duit ya iki. Kok iso? Lah kastono kok. Kas ki lak wadah duit. Oh iya. Monggo Mbah, mriki Mbah. Nggih. Nah, aduh alhamdulillah Piyayi Pati tepi-tepi. Nggih, Wonten Mbah mriki. nuwun. Nggih, sugeng dalu Mbah Mbah, Kasto. lho nggih. nek iki wong iki. Iki lho Reng. Oh, jebul pacare Brigita. Oh, Birgita lover. Engko kula badhe bawa dandang kula banjet Wah, pelok. pelok barang. Wah, lho. iya. Ayo. Jan, Mangke langgamipun Ayo, Jan. hati-hati. Oh, siap. Pak, butuh dipun dampingi mboten? Niki lagu roman. Damping kalih Bu Tuti. Wah! Elok kaya awas men to Mbah jenengan, Mbah. Wah, Mbah Kasto. Jenengan sinden-sinden Madangkara ya apal to asmane? Kula apal sedaya. Sik iki sapa? Iki sinten? Niki Mbak Umi Hatipa. Kuwi kedua. Mbak Winong. Ketiga. Mbak Birgita. Terus teruse? apal kabeh. Teruse nika. Ibu Sukesi. Terus Ibu Tuti, Ibu Terus? Lia Sundari. Wah, apal. Kula ningali wonten YouTube, Pak. sik panjenengan penggemar Mas Yoyo. Apal sinden. Sing ngenong jenenge sinten, Pak? Kula ningali teng YouTube niku nek dalang nek Ora. Pak Yoyo niku wah kula remen estu. Nggih. Dalang sanggit niku. Matur nuwun. Ya ampun remen to, Pak, nanggap kapan, Pak? Mboten kiat. Oh, rumiyin kula nggih nate nanggap tapi nggih dalang lokal-lokal. Mboten napa-napa ing apa Pak Yoyo niku kerep sambatan. Pun nyambat Mas Yoyo mesti kalah. Ning dada kula banjet. Dalem Niki dada kula banjet. Monggo, monggo, Mbah. Nah. Cakepanipun Tuti. Bae jaluk dipijeti kok ayo. cakepanipun Suwargi Pak Narto Sabdo. Nggih. Nek Ibu Ngatira Yogyaniro lah nek Pak Sajuri Wah, Pak wonten Sajuri. malih. Oh, nggih, siap. Apale ra jamak iki. Mriki Mbak Kakong. Apal Nggih. apal Niki cocok kula, ketoke mboten rawel niki. Penak niku. Wah, jan. Wonten malih. Wah, elok, Mbah. Nah, iya. Yaene kok wonten maling iki lho, Mbah, jenengan niku. Dan prayogi Satriya Gong Negari Ngalengkong. iki wiraswarane mulya. Ayat Ramayana. Wiraswarane mulih wae. Ramayana. Oh, Malah nggih. apik karo iki. Pak Degereng. Wah, Niku sepoe Mas Danang ngeten iki lho nyemen. Niku lho persis niku. suarane Mas apik. Danang lah gitu. Sang kumbo karno Nadyanto warna diyu Yanto warna biru. parande
Pemsing. Pemsing pi asli kok ngawur. Pak, nuwun sewu napa jenengan murid Kartopel? Mboten. Sanes nggih. Nggih. Oh, nggih. Kula rumiyin nate duet kali Mas Gareng jaman Pak Joko Idan wonten Lumpur. Walah, kula pun lali duite wis entek kok. Malah ora. Teng pundi, Pak? Nano. Cakepane. Akepane wis lali. Pun sae pokoke neno-neno. Pokoke metune nano-nano cupacup sugus. Kalau kok supe cakepane Mboten apa-apa, Pak. Ora masalah, Mbah. Diganggu. kula diganggu. Diganggu tutik lu. Ora aku meneng lho, aku wis insap lho ngriyahene iki ora ngopo-ngopo lho. Nana. Kula supe. Paradine, Pak. Parandene lho senes ah. Dukun kok wae. Keliru to Mas Dana. Ora paradine para kapit. Duk prubuh ing ngalengka genyo darbi mbrengkang raka mbreng lenggana tan musoba lawanara kula niku jane pun apal teke ganggu niku Gareng niku sing ganggu. Kok gareng? Iki Aku ora lho, ora. grogi jejer tutik grogi. Ora aku mong demok ngene tok kok ya. Mboten, Pak. Niku pun bawaan. Lalen niku pun bawaan menungso. Dadi ratu grogi Pak. nggih pun mboten. Kula mboten nate ngeten iki. Lah mula nyumbang Pak Cahyo Kuntadi kula nggih kulino dalang lokal-lokal. Pak ampun pekewuh Pak Cahyo Kuntadi niku welcome untuk siapa saja yang ingin partisipasi. Welcome kaya keset kering kowe iki seneng ora. Ra caturan. Pak saya nggih. Dawah menapa? Langgam dadi ati. Nggih. Golek sing kaya ngopo nyatane kelakon seprene angger-angger gandra bekasane malah bangun tresno yen wong urip cogolan godane gedhe umran kene ora nganti dadak dadi gawe penyanyi loro kok ora ikur. Kula niku manut lho jane manut didongkang. Kowe iki ora mesake to, yoga sakmene iki budrek rasake swara wong loro iki lho. Aku ki ya bingung, aku wis manut lho, ijek kliru lho. Lah iya to. Aku iki kudu piye? Nun sewu, Mbah. Kena nganu ning ngangge ketekan, Mbah. Carane gapil ngeten tok, Mon. Lho, niki pun ngepaske. Ya mah ya diketeki ngonone saya cepet dhewe reng mau. Kula keteki nggih. Nggih, kula keteki ngaten nggih. Nah, sabar. Sabar. Nyebut rumiyin. Nggih. Gusti. Nyebut tenan. Rina wengi dadi ati wong prasaja nur bebudene ati omongku
Waduh, matur sembah nuwun, Mbah. Sampun dipun biyantu disumbang. sampun. Oh, lha mboten sarepot-repot, Nggih, Mbah. jenenganipun Oh, adalah- kaya karo sapa? Katen antang ngene. Oh, alah kok ya mung Ampun repot-repot. kaya kono Lah, tok. niki pundi sing niki? Niki lho, Mbah. Bab napa, Mbah? Nggih, sami-sami. Matur nuwun nggih, Mbah Kasno. Ngapunten kula supa-supe ya Panji. Alah mboten apa. Wong kesuwe apa lalen niku pun biasa wong gawan menungso. Niki nggih kok lali ora ninggali aku ya. Ampun, Mbah, sampun. Aku ditani karo Pak Ese ning ngisor ki. Matur nuwun Pak Kasto. Alhamdulillah Sehat selalu luar biasa Pak. Pun bakunipun teng Kudus teng Pati ditegani nggih, Mbah. Oh, nampun kesupen nyumbang lagu pokoke. Ah iya. Yes. Elok tenan, banyak budayawan, banyak seniman hebat wonten laladan mriki Mas Gareng. Loh, Kudus Pati gudange seniman seniwati, Nggih. Mas. Dereng dipun glowentah dening PO Haryanto menika para generasi dalang-dalang muda dan Nggih. dalang anak ingkang sami gladen wonten ing mriku. Banyak dan iki perlu diketahui sini juga iki mau pendopo ki ono gamelane. Oh nggih, wingi Luar menika, biasa nggih. iki lho. Wah, ning atase desa duwe gamelan kaya ngono apike. Nggih. Wah, Niku yo. wis diagem latihan, Bu, Pak mriki. Niku diagem latihan nggih Bapak Ibu. Alhamdulillah nggih. Kula sing tengah kutha jemene kok gamelan kethuk ora duwe. Pun niku nganu diagem dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Nggih. Dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya segera dituntaskan. Ah, nggih. Alhamdulillah Mas dipun sumbang lagu-lagu oleh bapak-bapak. Wah seneng iki sindan-sindan do nganggur ya. Nganggur piye bar iki tampil? Oh